sore mandung katon limengan kok yo barengi atiku rasa gelo kembang tresnamu ilang osbro apa pancen pacobaan urip iki sliramu natoni atiku apa tenan lelakon sing tak sangga jebul tresnamu ngemu iso apa pancen wis pinesti sliramu ra bisa tak antepi ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku najan perih jroning ati mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki sumuruping surya wayah sore mandung katon limengan kok yo barengi atiku rasa gelo kembang tresnamu ilang mustra apa pancen pacobaan urip iki sliramu natoni apa pancen wis pinesti sliramu ra bisa tak atepi ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi sik ya terusnya ya bablas sih ya dimpasnya barang ngono kaya tekan iki wayahe pungkasane tak trimo lelakonku najan perih jroning ati mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki surya wayah sore mendung katon limengan kok yo barengi atiku rasa gelo kembang tresnamu ilang bosmo apa pancen pacobaan urip iki
ngontoni atiku apa tenan lelakon sing tak sangga jebul tresnamu ngemu wisa apa pancen mesti liramu kebaca tak tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi aduh deh monggo ingkang sampun pikantuk pakermatan sambur kula tinggal jumeneng sampun dipun rantos kalian ibu-ibu waranggono nggih pripun Pak Cip oh nggih wae omong karo kendang oh nggih nggih njaluk serampat ngoten pungkasane tak trimo lelakonku najan perih jroning ati mugi Gusti paring pepadang tresnaken urip iki sak meneh pungkasane tali katresnanku wis bejane yen ya Yuli digawa bojone ngeling ngono sliramu wis nate janji prastya nanging nyata saiki wis tansah gawe gelo biyen mulane aku rak wis kandha aku nesta lan ora
bondo donya ban yektine mung kebranan barang kang durung kenyataan mbok yo eling saya suwe saya mundak yuswa aja cidra rungokno pantun wong cidra bakal digedhing tangga biyen mulane aku rak wis kandha aku nesta lan ora bondo donya ban asline mung kebranan barang kang durung kanyatan mbok yo eling saya suwe saya mundak yuswa aja citra yen citra bakal digedhing tangga dawa enak ora